Ambil bocil. Ambil sosis. Jupo sak senengmu dhek sing dadi mamopo sing seneng kanca-kancamu ndi? Eh, njaluk kon juga plastik lho nek kono. Kok nek pengen njokok plastik kan njaluk plastik Mbak sapa jenenge? Mbak Sulis. Mbak Sulis. Sampai nek isin jupo plastik njaluk. Mbak Sulis plastik kono. Neng. Ya. Enggak. Bisa pergi cakotan nih. Ora cakotan kuwi. Wah lagi. Resek iki. Resek terakhir. Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Lali Mantan TV anak kos anak rantolos. Iki suasana ning gang kos awake dhewe wis mendung ae. Bawon iki kene iki pokoke udan. Iki saiki wis gedhe. Johan. Dise agar ngano tik Mas. Passworde opo? Mas sandine opo? Saiki wis gedhe to. Sunat. Wis sunat iki arek Mbak Lian dise cek cilik. Mas sandine, Mas. Terus mari ngono dikei syarat video-video lawas, guys. Yo tak kasih sandi gratis kan dise kan urung iklan YouTube, guys. Tontono limang video sik, telung video sik, telu lah biasane. Telu nek seumpama rong video durasine videone kuwi sing suwi-suwi. Durasi contoh video sing setengah jam lah. Kon delok video kuwi sampai bar. Bar video wingi kok bar lagi lah entuk sandi ora. Rawame dhisik wis bocil-bocil kene iki engko terus kon masarne. Aja lali ngono. Kanca-kancamu diomongi kon sekrep ngono. Oh wape kon ngomongi kon sekrep HP-ne cu di apa sileh kon sekrep sileh sekrep ngono kuwi dhisik kae. Sampai kamar gebak. Kamar kos ki rawame terus bocil mesti apa password. Sandi wifi tapi ya kuwi wifi gratis syaratnya ndelok video apa jenenge sing durasi dawa-dawa ya rong video, telung video, engko nek sing durasi pendek limang video. Engko nek bareng ngono lagi lah apa jenenge wifi full sampai buwengi sampai esok eneh. Sesoke kuwi wis ganti. Esok iki mentok sampai jam 6, jam 7, jam 8 ne kuwi wis nek njaluk neh wis ganti dong. Pengen delok, pengen gratis neh. Yo ndelok video lagi buat nambah jam tayang. Bisik ngono. Tapi alhamdulillah dia tuh wifi ya tergolong murah. Wifi ini di sini kene murah 200.000 lah Pak Dewi soalnya. Dengan kecepatannya ini, yo. Gue ngupload gampang soalnya di sini Dewi naik gak pasang wifi, kui ngupload ya lebih larang lah. Dia neng warkop 10.000 wong loro. Kui warkop petok gue tuku es apa kopi neng ngono lah. Tapi kan apa jenenge pulsane kan urung kehitung, tadi pengeluaran iki malah akeh lah kok malah akeh akhirnya awake dhewe apa jenenge tekok-tekok wifi sing paling murah Mbak Bella kuwi oh ternyata entuklah wifi kuwi tapi saiki wis gak dinggo guys wifine wis off saiki. Nek mangan gorengan, saiki gelem mangan tempe. Ayo gelem. Wes saiki wes gedhe gelem. Dhisik kuwi nek mangan tahu, mangan tempe masuk angin. Tapi nek mangan endok, lele, iwak waras. Itulah bibi. Luar biasa. Tapi saiki wes dian tempe lewe. Wes dian tempe. Aja lali. Kulo dhewe-dhewe ben. Anak burae Mas Bagus. Dek iki dhisik gene pesene gedang goreng. Mantap, gorenge mah bagus. Gedang goreng cawe dhewe arep. Ayo kae lho. Sini. Apa sini? Kae sosis mesti sempol-sempolane apa pokok jajanan sosis-sosis cah cilik lho guys, ngene Mbak Sulis. Ayo ibar kata
Yes, ganti nukok nih sasi cilik sing disek kene nganu nih awak dhewe. Bocil-bocil kowe. Karena yo karung laris Mbak Sulis karena wi bakulan ning gang cilik, guys. Kaya awak dhewe disek bakulan wi ning gang kene ning ngarepan kene iki lho guys bakulane. Iki lho bakulane sing iki bakulane ning kene. Kuwi anggere ada bakul kok diborong beh ning ati mak celek. Mas teh nek sing borong, biasanya sing borong kan cak riati, ngono ning ati mak celek seneng. Ade ketika bakul ning gang cilik diborong wi rasanya ini wah masya Allah luar biasa lah saja dewe arep mborong sosis-sosisane kengko lah kengko dindomne bocil-bocil. Oke saiki ayo ada morong di Mbak Sulis moro-moro rono kok tekok iseng-iseng Mbak tuku sewae iki sewae Mbak tombo pengen ngono padahal Mbak dewe kan arep diborong terus diwehna bocil-bocil. Oke terus duduk youtuber Mbak Sulis barang iki tapi apa wijenenge dandanane iki dandanan wong edan to. Heeh. Cah cilik klambi suwek-suwek lah. Kewedaan muluk. Dadi keweden sampai saiki wedi terus. Terbayang-bayang terus. Oh 2003 terbayang-bayang terus. Ya kayak kecuali ngene iki bocil-bocil ya wis wakah. Iki padahal CRT 29 guys. Sing 29 kono ya wakah kono. Apa Mbak sing cek ning jero apa Mbak? Di dalam tinggal ini. Petang ewu.
10 oh iya 10 berarti kali 12 ya Mbak, kan sing dikit tok sapa kowe. 12.000 karo 14.000. Iya. 14.000. Bi, Bi. Piring. Jadi aku mau borong dagangannya Mbak Sulis. Goreng, guys. Goreng. Goreng sosis-sosisan. Azril. Siap oh ya. Ana babi anu Mbak Sulis sampean tutup. Ini sore dadi iki apa genine gak mukut mati. Kene kan di ubengi ben boten napa genine ben boten mukut mati koyo kahanane urip dolo. Eko apa deh? Tempura, sosis, kain lagi ya. Mbak. Jadi negeri kan rasa-rasa nih guys, kok rasa balado, rasa lon-lon. Kena panas. Kurang enggak. Tarik cara ini. Satu juta. Semua ini satu juta.
Larang mahal lo. Mahal. Lo mumet lo. Ya. Ini kok mirip kayak gini? Gue naik sopo iki. Mas bagus. Lha iki sing wadhe. Nam sapa? Oh. Ini masmu yang tertinggi tertukar. Yang tereng kali. Kelas berapa? 4. Aku kelas 1. Goreng sik. Yuk guys, goreng sih. Oke, lanjut gorengan ke papat, guys. Ya dia masih menggoreng-goreng. Ngerti gak geneng Surabaya kene minyak goreng kuwi 2 kilo 40.000. Edian. Jualan gorengan iku. Nggih. Mesti. Boleh. Ngeluh, ya. Mergo ya Allah. Minyak goreng curah karo ngono padha ae ya, Mbak ya. Regane dane-dane. Padha ae, guys. Curah wae langka saiki, Mbak. Langka. Kadangane kadang ora. 2 liter biasane paling larang kuwi 27 kuwi wis merinding. Saiki. Saiki 40.000 edian. Yo. Ayo. Sing pengen apa biasa? Biasanya. Minyak melambung tinggi. Kurungan. Tarik sosokan. Bakulan sing berbau-bau gorengan ngau. Karena sing ge minyak sing. Regone minyak edan-edanan. Diunggahnya terus up. Kemungkinan paling sampai tahun baru boleh kan? Langge. Malah lewe, malah sampai sakit. Ini sawit kaya raya. Kaya raya. Karena kan rego lagi. Ini gila, minyak-minyak gila nih guys. Regone sangat. Regone mesti boleh. Penting goreng cireng. Lala. Aini senengane guyu. Yo ben bahagia. Guyu yo aini yo. Cedek. Awas. Bahaya. Bahaya. Aku tak tahu. Ben mbak, awur kancan kok. Sak meneh bane ge sak arep mateng saiki arep apa iki dibumbuni opo? Aku bayar. Nah, wis gorong sak e. Gorene sik. Dang, barang dang. Mas Johan munggi. Dang. Aini munggi, aini dang ngambil lo. Apa mau juga ada? Apa juga ada kono? Dan juga ada. Ambil aja, ambil. Ambil piring. Dang.
Seng lahap, seng mangan, nang mangan. Pahri, celok Pahri, Pahri. Ambil ada. Juan, Juan, Juan di Juan. Juh. Wala ter. Jadi pan bareng. Ndang, pan bareng. Pan bareng-bareng. Karena Mas, sosis, Mas. Sosis. Sosis Mas narep jupa ada. Akeh lho. Narep jupa ada. Mantap ya, Sabe. Sosis, sosis. Kalau cantik kan. Sosis, sosis. Ajaan kanca-kancamu. Sosis. Seng kono rono wis RT 26 guys kilo. Beda RT. Beda RT san. Akhir rono. Kene RT 26. Iki Juan. Kon. Jokone Cak Yanto. Ngono. Iki lek nek nang bawah nang bawah. Tandra tuh. Eh, Mak, Tandra. Tandra tuh wong pesen wong. Tuh kan ngene den wong. Coba apa ndang penting dimakan dimakan penting. Akan penang kan. Enggak tahu sosis langsung los ini. Los entekno nek iso. Hari bocil. Ndang ambil. Hari bocil. Ambil sosis sik. Jupo sak senengmu dhek sing dadi mam apa sing seni kanca-kancamu ndi? Eh, njaluk kon juga plastik lho nek kono. Kon nek pengen ndokok plastik kan njaluk plastik Mbak sapa jenenge? Mbak Sulis. Mbak Sulis. Sampai nek isin jupuk plastik jeruk. Pacar plastik kono. Neng. Kita coba ikut. Ya. Enggak. Wis apa iki cakotan iki? Karo. Ora cakotan kuwi. Cek lek ora lah iki. Resek iki. Motor resek ra iki. Gentanan gentanan. Gentanan. Lho, foto ae. Ini kamu wah. Ah. Apa ambil dia sampean? Nggo piring. Di rumah ambil piring. Nangis. Sekolah dia mau nangis gitu. Eh, Pak Pomu di mana? Nek kok nek kene, Pak Bo. Kerja. Ana ibu kosmu wis kita sedhi kan cah gedhe nek isin. Niki Dudu. Ki Bibi. Ndang, Gaspol. Gaspol Bi. Bi entak Nabi. Eh. Putri. Dulu Bi. Mbak Em celon. Bi Bibi. Bi Mbak Em. Putri. Karo sapa sih to iki adi? Aku. Gak nganu. Wis mung mau. Aja akeh-akeh bumbu nentek iku kok. Kita juga apa-apa kan mesti tuku bumbu nih mesti pansak werke karena kerah lah satu karan jake santai kilo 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 cucuk kerah senapur tidak enak saya ini tidak enak lo aja ngono he alas kita kalau kati gawar kan iku mangan alon-alon aku. Hei, bro, sosis bro, piye iki keri iki lho. Sosis gedhe. Lah. Sosis gedhe pokoke. Ala geger gedhe. Dang, ri. Lah sapa sih? Lah sing akeh. Sampai entek. Sampai entek lah. Iki genah iki masane mboke padha gak doyan kabeh. Lampu-lampu iki. Pareken. Ben, bisa gene mbek anggo dipangan. Penting aja murat marit ya. Penting aja murat marit terus dipangan. Opo-opo pusik dientekno sing. Ndang ngri apa njukuk ade dhewe ndang. Matur royal. Aja rese-rese aja. Waduh. Alim. Gaspol. Aku. Juga ada par. Hah? Sosis. You sosis you. Tapi mare. Sosis, sosis. Lu tempurah.
Tempura, tempura. Tempura mumbul. Lu ini mau dia ini. Yo yo, sama mau. Nang yo muju ah. Aini mana Aini? Aini. Aini omongin dan sapa wit ning iki? Pia lo, Pia, sapa? Pika. Kak Pika. Panas-panas. Aini omongin dan kok minta piye toko niku? Tak lagi diomongi ngono. Yo kami ramen. Pedas. Yo. Aduh, gak kagak. Balat tu lo jadi. Kaspar. Di balat tu kacu. Balat tu kacu. Stontak. Sosis. Ma. Model. Nama mbak. Oh Pak Bar. Dia monggo. Dia kok gak tamat tu. Tunggu. Aku yang kamu tu. Kamar jauh pun grab. Ayo. Ya ampun. Kan ada. Botol bah, kita tunggal niku. Mulu. Iku kok iki lho botol gambar ini pecah lho. Jer jer. Ada pilih apa? Beberapa biji tok, terima kasih banyak spotnya buat semua family online dimanapun berada, family Blitar, Waru, Kertosono, Kafe, semuanya Indonesia, luar negeri, Blurung, Ngawi yang setia support, like, komen, anti skip pokok terima kasih banyak, semoga dimanapun berada selalu diberi sehat, panjang umur, terus ya, sama lali tutul, tutul, abang, abang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Look at the button.